Wong apes iku yo gak ana tepake, ngene salah ngono salah, ngene gak tepak ngono gak tepak, rupane ganteng kaya Arjuna gak payu rabi sampai tuwa awak apes, rupane ayu kaya Dewi Sinta gak payu lagi sampai tuwa awak apes, dol bakso bosok, dol soto ngeset awak apes, ngiyoni pitik pirang-pirang gak gelem ngendok, ngendok sitok terak montor pisan awak apes, rupane ganteng kaya Arjuna bojo elek tuwek pisan kaya sapa, iku arah-arahane awak apes. Gak ana tepake ngene salah, sekolah gak munggah-munggah ya awak apes. Lah anak sitok dadi bajingan pisan awak apes. Supaya ngilangi apes, ilet titeni. Waqalan gendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aidon hale maneh. Kanjeng Nabi ngendika maneh cah, ngendika apa? Manutahe sapane wong. Kala iku ngucap soman maksude ndonga. Sapane wong sing gelem ndonga, ndonga apa? Subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdihi. Fil yaumi dalam sedina mi'ata maroten ping 100 ambalan. Sing paling apik waktu iki yaiku waktu asar. Sopane wong sing gelem maca subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdihi saben-saben dina apa maneh waktu mari salat asar atau sadurunge salat asar mi'ata maroten ping 100 ambalan. Kakek-kakek ping 100 khutta andu khotoyahu mongko den sepuro, khutta mongko den sepuro, nganggo khutta mongko den sepuro, andu sangka man apa khotoyahu pira-pira kesalahan-kesalahane man. Sakpirake kesalahan-kesalahane wong mau disepuro sedaya wa ingkanat senajan ana apa khotoyahu apa kesalahane mau, wa ingkanat senajan ana apa kesalahane khotoyahu kumisla zabatil bahri padha ndur mau gak usah dimaknani lir kadya untu ing segara. Tau krungu disapal iki urusane urusan donya iki sing akeh, sapane wong sing apes sampe apes lir kadya sak banyu segara. Dadakan wong mau apa manene iso sadurunge salat asar mari wis mari adzan utawa mari salat asar sadurunge ngadeg gelem maca subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdihi ping 100. Sakpira apese wong lebur tumpuk telas babar belas mergo wong iso sugih, mergo wong gak apes. Wong apes iku yo gak ana tepake, ngene salah ngono salah, ngene gak tepak ngono gak tepak, rupane ganteng kaya Arjuna gak payu rabi sampai tuwa awak apes, rupane ayu kaya Dewi Sinta gak payu lagi sampai tuwa awak apes, dol bakso bosok, dol soto ngeset awak apes, ngiyoni pitik pirang-pirang gak gelem ngendok, ngendok sitok terak montor pisan awak apes, rupane ganteng kaya Arjuna bojo elek tuwek pisan kaya sapa, iku arah-arahane awak apes. Gak ana tepake ngene salah, sekolah gak munggah-munggah ya awak apes. Lah anak sitok dadi bajingan pisan awak apes. Supaya ngilangi apes ilet titeni nek iso sadurunge salat asar sause adzan ndonga subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdihi ping 100. Nek gak iso mari salat asar sadurunge ngadeg. Termasuk sing apes bodho gak iso-iso sekolah kok ngali, saiki iso lali. Ayo titeni iki oparane dongane kanggo ngilangi apes. Tapi nek kanggo nekakno bejone
nekakno bejo wong paling tepak wong bejo. Wong bejo iku aja maneh karek dagang roti, dagang peluruan iku lho Bati. Anake 20 dadi wong pinter sedaya awak bejo. Rupane elek ndek PSL bojo ayu kaya Dewi Sinta awak bejo. Nekakno bejo paling top gak ana ngungkuli mari salat maghrib. Nek iso sadurunge adzan, sadurunge salat sausé adzan gak iso mari salat maghrib sadurunge ngadeg. Ndonga apa tambahi sitok? Subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Lah gampang ta? Kanjeng Nabi lho sing ngendika hadis sahih. Kalimatani khafifatani alal lisan, ana dua kata-kata. Wah, nek diwaca cangkem gampang setengah mati. Kucing iso maca, tapi khasiate luar biasa. Bakal oleh hasil sampai gak kena ditimbang saking akeh, saking abote. Apa itu? Subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Kanggo nekakno bejo, nek bejo gelis pinter cah. Mondok 2 wulan pinter, nek apa mondok 2 tahun gak iso apa-apa. Eling waktu paling mandi mari salat maghrib sadurunge ngadeg. Ngadeg nek kanggo salat sunat ndak apa-apa. Loro, awas eling-eling wedok-wedok iku kandhane mbokne lho. Apal? Wis. Teruse wa fi riwayatin dalam sijining riwayat. Afdalu ma kultu afdalu ma utama-utamaning donga-donga. Kanjeng Nabi ngendika, utamane donga-donga kultu kang ngucap sapa ingsun. Anak ingsun Kanjeng Nabi lho. Wan nabiyun lan para nabi-nabi kabeh donga sing paling mandi sing tak waca lan diwaca para nabi-nabi kabeh mingko beli sadurunge ingsun, sadurunge Kanjeng Nabi lahir ing alam donya. Apa? Donga paling mandi, wiritan paling top gak ana ngungkuli la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wis eling-eling. Wis apal pokoke mau iki gak ana tandingane, pokoke kaya-kaya mesti wong mlebu swarga, gak bakal mlebu neraka, gak bakal dadi wong apes nok donyane, bakal dadi wong bejo nek wong seneng donga la ilaha illallah wahdahu la syarikalah terusno ya kenek. Wis gak usah dimaknani bolak-balik. Wis loro eling carane ngilangi apes maca apa? Subhanallah wa bihamdihi subhanallah wa bihamdihi. Waktu paling mandi asar. Nekakno bejo subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Waktu paling mandi maghrib. Wah, lah nek kanggo nekakno dhuwit kaya apa carane? Wong iso dhuwit teko iso sugih donya brana syaraté kudu bejo. Wong iso bejo syaraté kudu gak apes. Ngilangi apes wis ora. Ngilang nekakno bejo wis ora. Nekakno dhuwit diteni. Iki temenan sampe lali lho. Aku paling gak geduga nek lulusan pondok nang kere lho. Mangan BKI sapa sing ngulangi. Lulusan pondok kudu sugih dhuwit lho. Tadi pegawai negeri kere, bayarannya gak cukup dipangan. Aku mau dari pegawai negeri, gak iso juga gak korupsi pitung turunan rokok panggonan. Dagang kaya gini, di restoran luar negeri, di pabrik pupuk, pabrik banyu, pabrik apa bae, garam. Lah sawan ku diso ngono. Sembandane pondok besok duit sampean gak usah torak tarian. Enteni dibantu Arab ya gak metu-metu. Carane cek sugih duit, rungokno, awas. Waruya lan den critakno ana rajulan sak temene wong lanang jaa iku sowan sapa rajul ila Rasulillah maring Gusti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Sijining dina ana wong sowan Kanjeng Nabi gak wani mlebu renggone daleme Kanjeng Nabi.
Waktu Kanjeng Nabi sholat tengok-tengok no, ngelatari masjid mbek tenger-tenger gak mentalakno. Kanjeng Nabi roh wong susah gak mentalakno tengok-tengok. Diparani dilus-lus gegere terus ditakoni, "Kang la opo kok susah-susah? Ana apa-napa bisa bojone ta mau?" "Ta napa mboten Kanjeng Nabi. Kula susah mboten geger kali keluarga kula lho Kanjeng Nabi." Kanjeng Nabi tawallat anni ad-dunya. Tawallat sirno kuntek kabeh. Anni sangga ingsun ad-dunya apa donya. Kanjeng Nabi kula mboten wani wangsul. Sungkan kali anak bojo kula gak ndek apa-apa, kula kere mangan pace Kanjeng Nabi. Duwe bojo gak iso ngingoni di anak, gak iso ngrawati. Kanjeng Nabi omah mboten gadah. Bagian rumpah ramping gak karuan. Mosok Kanjeng Nabi urip nok donya sepisan kok kere kaya mengkene. Waqallat dzatu yadi lan sithik. Apa dzatu yadi? Keduane tangan ingsun. Dzatu yadaya kene keduane tangan loro ingsun. Kula mboten gadah napa-napa, tangan loro kula mboten nyekel napa-napa, yatra mboten gadah. Mosok Kanjeng Nabi urip nok donya sepisan kok kere kaya mengkene. Faqala mongko ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi ngendika, "Fa aina anta min sholatil malaikah wa tasbihil qalaik?" Fa aina mongko iku ana endi? Iku ana ndi anta utawi sira. Fa aina mongko iku ana ndi anta utawi sira min sholatil malaikah sangga sholawate para malaikat. Dungane malaikat ya sholawat malaikat ya iki. Lho, apa awakmu gak tau maca sholawat malaikat ta? Apa awakmu durung ngerti sholawat malaikat kok sampe dadi wong kere mangan pace gak ndek apa-apa? Wa tasbihil khalaik lan tasbih para menungso. Lan tasbih subhanallah iku lho, para menungso khalaik para menungso. Apa gak tau awakmu maca tasbih para menungso? Tak tahu maca sholawat malaikat? Wah, lane awakmu gelem maca sholawat malaikat. Wa biya niku lantaran sholatul malaikah. Yurzakuna bakal den paringi rezeki sapa sira kabeh. Wah, bakal kaya raya gemah ripah loh jinawe. Gampang sandang pangane akeh duwike seger kuwarasan awake mergo maca sholawat malaikat. Wah niki cocok Kanjeng Nabi, nggih niku sing kula arep-arep. Kanjeng Nabi kultu ngucap ingsun, wa madzalan iku apa suwiji-wiji. Wa madzalan iku apa suwiji-wiji? Apa sih ya salat malaikat ya Rasulullah, wahai utusan Allah. Wah, sholawat malaikat iku nopo Kanjeng Nabi? Kula sampean ulangi. Kersane kula cek ngerti, kula wacane dadi sugih donya brana. Awas wajib apal sama niki lho. Apa salat malaikat dadi besok lulusan pondok kudu sugih. Dek iso masjid dhuwit sampean, langgar dhuwit sampean, wong kere sampean dumi. Sampeyan pengen sugih dhuwit sampean kudu apal sholawat malaikat. Salat malaikat yaiku kala ngendika sapa Rasulullah. Kul ngucap sira salat malaikat yaiku subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Iku sing umum ngono, tapi nek kene subhanallah rabbiyal azim ya kena. Astaghfirullah nek kene biasa tak waca subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim astaghfirullah. Nek kene subhana rabbiyal azimi. Wis sak karepe.
Salat malaikat yaiku subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim astaghfirullah. Sing anut aku biasa ngono. Tapi kene gak ngono gak apa-apa. Subhanallah maha suci Allah wa bihamdihi lan muji marang Allah. Kelawan muji marang Allah subhana rabbi. Maha suci pangeran ingsun al azim kang maha agung. Padha kabeh ya. Subhana rabbi maha suci pangeran ingsun al azim kang maha agung astaghfirullah nyuwun pangapura ingsun ing Allah. Diwaca ping pira? Wis iku titik lho dungane mi'ata maraten ping 100 ambalan. Macane apa iki sing garai iki? Wae enak-enake turu ya. Anggone sampean sing nom-noman iki sayang wae enak-enake turu macane. Mocone ma baina tulu il fajri ma ing dalam waktu baina tulu il fajri sause munculing fajar. Nek fajar wis metu wis ana sinar-sinar srenge kira-kira jam 4 esuk lah saiki. Untuk fajar durung srengenge lho gek sinare srengenge waktu manjing subuh. Wis gak oleh sahur ila antusolli sampai entong nglakoni salat sira sampai entong nglakoni salat sira as-subha ing subuh waktune sause manjing fajar sadurunge salat subuh lho ngerep ya durung salat subuh sause fajar metu. Bagaimana nek sampean gelem maca subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim astaghfirullah ping 100 sadurunge salat subuh sause manjing fajar. Wah critakno dawuh Kanjeng Nabi yakti bakal nekani ka ing sira adunya apa donya brana rohimatan makna murate khale manut sohiratan khale tunduk wayakhluk lan dadekno sapa Allah taala dadekno sapa Allah mingkul di kalimatin sangga saben-saben kalimah malakan ning malaikat yusabbihu kang maca tasbih ta maha sucekna cara saiki sapa malakan maha sucekna sapa malakan Allah ing Gusti Allah taala ila yaumil kiamah sampai dina kiamat. Laka iku kedue sampean iku kedue sampean sawabutai ganjarane utawi ganjarane tasbih ngono ya ganjarane yusabbihu ganjarane tasbih wis gak penting sing penting iki wis satu bagian iki dieling-eling sampe nek pengen sukses urusan donya dadi wong sugih donya brana gemah ripah lo jinawe dieling-eling syarate sampean kudu gak dadi wong apes supaya gak apes eling nek waktu asar ndonga apa subhanallah wa bihamdihi subhanallah wa bihamdi ping 100 supaya sampean cek bejo nek bejo sembarang kali tepak daftar bupati lho dadi muga awak bejo. Datane menteri dadi awak bejo sampean kudu ndonga subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim waktune maghrib sadurunge salat maghrib utawa mari salat maghrib loro nek sampeyan gak apes wis dadi wong bejo bakal iso dadi wong sugih donya brana. Cek sugih sampean aja lali samandonga subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim astaghfirullah
Subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim astaghfirullah ping 100. Waktune nek iso sadurunge salat subuh sakwise manjing subuh iso. Wis iki ajarane Kanjeng Nabi wedok-wedok rungokno. Jika kere besok nok omahe, ayo diwaca nok pondok kesempatan maca lho. Kapan maneh sampean macane gak nok pondok? Pengangguran. Uripe mek wiritan, ngaji, belajar, ditata. Wis dipaksakan jayo, ayo sing mbokne kere-kere iku, sing bapakne kere-kere nang diwaca. Waca sampe iso ndadekno sumram bae ring bapak mbok sampean nok omahe. Aja lali wajib apal iki lho. Wis soal terus iku gak pate penting dadi mulai kandongakno iku. Ku sing paling penting.